Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepengaken nami kula Silvia Elok Riyanti saking kelas sedasa IPA 3. Absen 3 Tembang campursari, irah-irahanipun Ngidam Sari saking Mantos. Umpama sliramu sekar melati, aku kumbang Ngidam Sari. Umpama sliramu margi wong manis, aku kang bakal ngawiti. Sineksen lintange luku semono, janji prasetya ning ati. Tansah kumantil ning netra rinasa, karasa rasaning driya. Mibara sak jagat raya, kalingana wukir lan samudra. Ora ilang memanise, aduh, dadi ati sak lawase. Nalika nira ing langit, atiku lam-laman marang sliramu. Nganti mati datan bisa lali, lekae lintange mlaku. Tembung rinengga saking tembang kasebut ya iku sineksen lintange luku semono, janji prasetya ning ati, tansah kumantil ning netra rinasa, karasa rasaning driya, mibera sak jagat raya, kalingana wukir lan samudra, nalika nira ing langit atiku. Cekap semanten saking kula. Matur sembah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.